Mi. Eling-eling nomor Wah, aku bar iki lho, bar video callan karo iki. Iki ne lho sangune lho njono jopo to nang jero. Karet kowe njogo jero wis karet. Enak nang jero. Mana? Iku lho kudang sing awakem iku lho kudang. Jin, Pak Jin. kabeh tuwa Wong kabeh atuwa to wisan. Wong wis mes setengah abad. Iku jenggote mung dipotong saiki ngono. Maneman. Iya, jol kuwine samene mapire ini tak ketok kabeh lho. Sapiro? Samene lho, tak ketok kabeh lho. Iya. Nah iki Pak Mustain iki. Tahu brengose tahu sapiro? Brengose Nah, mene